Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita ketemu lagi dengan channel Anjar Subagio. Bagi teman-teman yang baru menemukan channel saya, silahkan klik tombol like, kemudian subscribe, dan juga bunyikan lonceng sehingga Anda akan mendapatkan notifikasi saat saya mengupload video selanjutnya. Untuk itu, selanjutnya silahkan menonton video saya sampai selesai. Terima kasih. Tandya Bala Pandhawa miya gumulung manglung sering sapa Kurawa kaamba Kampagong Kisra katite wong Kampagong Kisra katite mirut larut karteng koro ratu kora burung jatimu waduh keparat ngagelah tenang dalam sobo tambuh marang aku Raden Wasihan Antasena takon karo kowe sapa dapuramu kemakimu raja mak gleleng-gleleng bandul mas toko armutare dan kemaki tambuh marang aku iya kasating sang prabu hamsul nanti mbok pangkat menggung senengku Raden Mas Tumenggung Tirtolinggo aku sopo Tirtolinggo jenengku waduh cocok karo praupanmu tekan kene kudune bali entuk bacut ora itu bacut ngenom bacut tinggal ndasmu ning kene wah wani marang aku sing tak wedeni apa wah keparat tapi muringku tenang prayitno ngati-ati leno pangemu dodok gogrok igamu lek kok tak dadekke hancin cuanyaran papan ning lapangan karo mudi iki lho wah yo as ayo sebelah roda kamu maju pas hei kau yo hup yo wah pas yo hup intian hup yo ah yo thank you.
Hos. Yo, cepat datang lah. Thank you.
Sa sumpar tameng kita, ayo tanding jetos halan aku maju ke Prokarso. Wah, as, uy, mati kwe, ah, mati kwe, ah, wah, lakon pecah silahku. Eh, Miguel.
Noman jenengmu wis kenal karo aku. Bendino kumpul ning kotak mosok pangling. Ayo, jolio tandimu coba aku. Sapa kowe? Tirta Karna jenengku. Sapa? Tirta Karna. Tirta kuwi banyu Karna kuping, banyu sing metune saka kuping. Ngerti ora? Yo. Putih. Mati kowe. Leling. Pot si kardasmu buat kokiar ayak pasti lo sawangan antep tanganmu kowe sengkono.
Ha. Pas. Ha. Pas. Aduh, ya. Mati aku. Hei! Limpeh aku weh. Atuh kekuatan, atuh kekuatan. Sopo sik? Aku sik. Ping pira? Ping telu. Endi kluk, Mas? Hip. Mati. Loro ora? Ora. Neh, Mas. Hip. Mati. Loro ora? Ora. Kurang pisan. Hip. Mati. Loro ora? Ora. Genti. Engko sik to, wah. Wayahe gede aku. Loro ora? Ora. Loro ora? Ora. Kurang pisan. Loro ora? Ora ngetokne keringet ning den. Hei, kroyok. Wah, jangan meri barang. Ya. Kecekel lu penghewan-hewan. Jangan lu, heyo. Kering parat. Wih, hut. Hai, boy. Hit, ho. Hit, wah, boy. Hut. Anak sing iso niru iki. Ayo. Ayo, tang yo. Aduh. Aduh. Iso menang iki kok.
Siap bro. Oke bos. Pas. Siap. Rodok ini. Rodok maju, rodok maju. Nah. Ah, sopan ejak kleru sapi teng. Wah, edan. Syukur we. Ablocokne. Wah. Hanoman gowo wit. Ayo, arto kapake muncalke kowe, Edian. Ale keman. Oh.